Anak buah doedan bose tukaran geluntungan malah do bubar dewe-dewe ditono-no nak kecekel tak lindes-lindes kowe. Apa kowe? Malah delik. Kene mau mlayu kok. Saya melak-melak. Apa? Wah, aku let's go. Salah kata. Pengkhianat iki kancane do beno tong malah wangi, ora gelem wangi. Oh, iya. Enteni bojone kok iki, kok dipupo. Mosok wah cak, yo, kengko iki ora main to lati. Jebule do mlayu nak kene. Ditenono gulung-gulung kowe. Arepem ngono. Jebule kowe iki nak kene. Ampun. Bose do gelutan kok malah do. Tak gone kene iki do apa? Wes, rasa kakak padu kowe. Tak bantai iku sing jelas, rasa kakak aneh-aneh. Kowe iki nek didisiplinkan, dibina, dikarakterkan. Teter dadine. Wes, baris berbaris. Jiro lu kowe iki do ngerti apa ora? Peraturan gone. Kene iki. Ngerti ora? Angkat kaki satu, yang kiri. Tangan kanan ke atas. Ya. Dengkul dipegang. Yo sing kanan ya. Yo. Ngerti ora? Tapi ya Deben nganu kok Eli orang kaya ngene iki kok. Anjing wis pira-pira he. Tapi ya pemulai oyo sibuk dhewe kok. Wih, apa ya abang piye? Ya saiki Iku lho. ada tawon iku. Ya, enak ya. Tapi nek kudu hati-hati bentuk tawon kok. Iya, Tawone merah-merang. Opo? Opo? Lah bantah sing bener. Wong iku cara ngono dolapokan ya Allah. Ana wong ruwet yo. Ngono kudu aneh-aneh ae kok. Wayune. Ngene iku lho, Pak Ali sunat nandi. Bocah do kurang ajar. Balik beres.
Liga. Ono misi anyar iki. Bocah mau sing lewat ya. Tututono golek informasine. Ya. Siap. Luru omahe madhep ndi? KTP-ne ndi? Plat nomere ndi? Jengene sapa? Anake sapa? Pakane sapa? Omahe madhep ndi? Ya. Siap WC-ne madhep ndi? Siap. Siap lu. Siap. Siap nih. Siap. Wis do siap iki. Siap. Wis dang kono. Laksanakno. Kowe dengenane ra melu gelutan. Kudune kowe iki sing mata-matani aku kowe iki. Wah, iso gebukan dengenane ra melu kira melu gebukan. Wah, opo ki ndingi? Ki lapo ndingi? Malah ki lapo? Wis bagian 6 iki. Wis pokoke bagian 6 aku ora urusan karo Ali. Wis. Kono. Aku tak ligar kene karo Ali. Ayo ligar. Anakku wedok iki nang ndi le yo sing ayu-ayu dhewe kok durung tekan-tekan. Jarene sore iki muleh, saiki nang ndi iki? Jare sore iki tekan omah. Lho, wah. Mantuku cah. Tekan kene. Iya, Le. Oke, kok jalan. Lagi. Jalan penting dia, Pak. Mbah ya durung tekan mau wae. Lho, kita jalan-jalan nang ndi le? Pengen nang video Pak. Video. Jarene memang mulai jare sore iki mulai, tapi durung tekan. Tunggu nek kene. Yo. Ya, tunggu. Piye kabare bapakmu? Alhamdulillah Pak, apik Pak. Oh, apa ya? Ini kerja ning menyang ning laut Pak. Menyang ning laut? Laut di iku. Laut Widengan. Widengan sebelah etan ngono kae. Pak. Lah kae teko bocahe. Yo. Waalaikumsalam. Loh, bukan muhrim. Karo aku sih. Iki lho, digoleki calon mantu. Iya, Ya, Pak. dan ini kene wae ya. Bukan muhrim, jangan aneh, tak tinggal atus ya. Jangan aneh ya, Le ya. Iya, siap. Pelas, Mas. Ya Allah. Ayune, ngene iki nak gone ati ndak mek. Sembriwing ya Allah. Ki apa percaya? Ketemu udah mau. Ketemu bos. Bos. Wis ketemu. Laporan. Ngomong sing apik ah. Kowe iki ngomong apa? Iya lali. Rene. Repot ngomong. Rene. Saiki gabarno. Saiki ngomong apa? Maksudnya ngene lho, Bos. Cah wedok mau iku wis ndiyang. Lanangane sing bar mupoh kowe diingi lho. Pas gelutan. Yo wong iku. Cah kae. Bos. Sing bar mupoh kowe diinginane iki lho.
Blacky jebule. Lho, mosok tenan rasa kaget bodoh nih iki. Bos, loh, bos, Tangi bos, tangi bos. Wah, tangi. Tangi toh. iku nek kamar ae nek ape turu kayak iki. Tangi toh. Lho kowe jebule. Karep piye bos ambuk keplak. Masa oleh? Yo oleh ah. Yo janjane yo nganu Dek, aku yo ora pengen kenal tok. Lah terus? Yo ono sih. Ono apa iki? Yo ono pokoke ah. Kok ngono? Jeneng kuwi nganu ya, Dek. Kang Mas Alek. Oleh kenalan gak? Oleh kok. Jangan lupa like, comment, and